wonten acara ikrar punika ingkang badhe matur utawi paring atur nyuwun gungipun Bapak Eko Priyono bilih samangke panampi atur nyuwun gungipun Bapak Ngatono Ibnu Rohmadi bilih samangke sak sampunipun ikrar bilih kalajeng jawat asta wonten mriki panggrebek nyuwun kalian Bapak Ngatono Ibnu Rohmadi kebadhe sageta mimpin anggenipun acara jawat asta punika. Wedal sacekapipun kala sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, langsung mawon ya cekaos. Nggih, pareng matur dumateng sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula bektosi. Ing mriki kepareng matur kula sak keluarga khususipun kalian sedaya warga Nayagaten ingkang teng mriki kalian sedaya ingkang merantau ngaturaken sugeng riyadi dumateng panjenengan sedaya hamba bilih kawula pribadi khususipun kalian warga Nayagaten sedayanipun tansah nyuwun agung esih samudra dumateng panjenengan sedaya ingkang pun disengaja lan boten disengaja ingkang sampun kelair kalian ingkang dereng kelair kawula pribadi makili keluarga kula lan sedaya warga Nayagaten tansah ngantu-antu nyuwun agung esih samudra pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Lan ing mriki kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan sedaya lan mugi-mugi kempalan Muda Marsudi menika saged tong rembaka sak lami-laminipun. Nggih ngoten mawon cekap atur kawula kula sumanggaken dumateng panjenengan sedaya. Suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Saderipun kula langkapi atus saking Panimrati Mas Eko Priyono langkung rumiyin kula badhe matur dumateng Bapak Ibu sesepuh kula pribadi kula sak keluarga mbok menawi wonten lepat atur kula tingkah laku kula salah panjenengan dumateng panjenengan sedaya ingkang kula sengaja temen boten sengaja ing wekdal menika
kula tansah nyuwun agung samudra paksami. Mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabahi punapa dados hajat kula sakwarga. Ing salajengipun kula badhe nanggapi atus saking panipun Adi Mas Eko Priyono. Nggih. Kula tampi aturipun panjenengan sedaya. Lan ugi kula pinangka tiyang sepuh. Mbah menawi wonten lepat ugi salah ingkang sengaja duwen boten kula sengaja estu. Kula ugi nyuwun agunge samudra pangaksa. Sapungkuripun kula pinangka tiyang sepuh saged nampi ndedonga. Dumateng panjenengan sedaya mugi tansah pinangangan kuat iman, kuat Islam, tetep imanipun ibadahipun, tetapi kewajibanipun perintahipun Gusti Allah. Lan mugi tansah pinaringan kawilujengan kasarasan pinuswa ingkang barokah dan kaparingan putra putri dadono ingkang putra ingkang saleh lan salihah. Salajengipun ugi kula tansah ndedonga dumateng panjenengan sedaya. Mugi anginipun pados panguma jiwa tas paringana gansar lancar, agung rejengnipun, barokah rezekinipun, lan tumetunipun tansah dipun kabulaken sedaya hajat dan hajatipun panjenengan sedaya. Jumbuh ingkang kinayuh, sembodo ingkang sinedya dadi ingkang kaesti sedayanipun. Amin. Salajengipun ugi kula tansah nyuwun tetungga dumateng panjenengan sedaya. Mugi pinangka tiyang sepuh mugi tansah paringan kasehatan, kawilujengan tuwil yuswa ingkang panjang sehingga kita saged momong anak putru panjenengan sedaya ngantos sak lambe-lambinipun. Mugi tansah pingantuk ridhonipun Gusti Allah taala. Amin. Lan menawi salajengipun ing samangke wonten kirang langgengipun sedaya tiyang sepuh estu kula nyuwun ageng-agunging samudra pangsami. Mbok menawi namung mengaten ing saged kula aturaken wonten kirang langgengipun kula apunten ing pramila sumangga ing samangke sak sampunipun acara menika kita jabatan tangan kangge halal kangge ngesahaken bab halal bihalal kita menika. Semoga kita awiti kanthi jumeneng wonten ing papan menika. Mbok menawi menika lampahipun bapak-bapak jumeneng kemawon rumiyin mengke dipun wiwitisake ibu-ibu. Mbok menawi mengke ibu-ibu sampun kacekap dipun lajengaken para kadang muda marsudi tumaruna kalajengaken ing sampun cekap menika saged dipun tutup sasarengan. Bapak-bapak wonten sing kidul kemawon mengke diawiti ibu-ibu riyen mengke lajeng disambung bapak. Napa bapak riyen? Bapak riyen monggo nggih. Bismillahirrahmanirrahim kita awali. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu ala Muhammad sallallahu